Hmm. Gak entuk iwak kok. Kowe nek entuk iwak entuk. Wedi pateni diedit nah engko. Santai wae, engko sik sabar. Sabar, engko entuk santai iwak engko tak didoi. Iwake cilik-cilik. Nah. Iwak ado galo. Ayo. Wah, Gue antem tuh. ya kok ngono rek. Iki dilunurne wae yo dunia. Lemon gini. Men ketok nang dhewe. Gak. Aja kan ben banter. Direkam dhewe. Becik. Wong mancing nang kali yo ngene iki, butuhe iki sangu, malah sangu kok ngomplah kok piye? Masamu. Becik Ngombe carane. nang kali yo cangune duit yo ora payu yo. Gak ana warung. Nah, terus. Kayak ganti, Ndos. Alah, wedi sendal tok ya. Ngiritna, Ndos. Wis ngono rek. Masa Iki terak arus. Cilik marai. Iwake cilik-cilik, nek nyendal elik. Piye, Jal? Ikannya masih balit. Tas. Gak kenal. Ikannya masih balita. Sekolah PAUD mungkin. But iwak jablay ta yo, semangan kok. Sini yang ngono tok. Ikannya masih balita, guys. Masih pakai pempes. Awan apa kamera ini awan. Nah, bingung tak ketok blas wi. Pas sak jam berenang, pas sak jam ku main. Mbak. Gulung prada. Kok ben ngono bae. Mending yang ngono daripada orang ngono. Jadi kan orang mending. Wong kali mancingnya nggo cacing bae. Sesuk nang laut. Nggone nang laut nggone sego, ngemangan sing mancing. Nggo mancing-mancing kok. Entul. Sendulup. Nah, kamera ngarep wah. Yo. Ah. Piye iki mau? Telat, guys. Jatah oleh iwak ora oleh iwak piye? Oleh malah sendal kok. Pancing merek murah ki, acak-acak mereke ngunung kali. Apik yo rusak dijal. Bayangke.
Piye to? Dul. Ngene aku tuh gitu. Hmm? Jangan aku tuh. Hmm? Tak kira angin ya. Kak. Mancingnya jek amatir. Belum bisa mancing amatir, ajaran. Ajaran mancing. Ngono tok, guys. Wah, kasih angop lu, ngantuk ngenteni. Wis 8 jam nang kene masamu. Kanto iwak. Masamu. Iwake lembut-lembut kok semut ngono lho iwake. Nek mangan piye kayak semangan. Mending bulanannya anu. Disambi karo dolanan kenaan. Tahu ora we dolan kenaan, cilikmu tahu ora dolan kenaan. Dui carane. Ini lho. Dui carane. Wah, padio, banter ndas, Dos. Sio, hutan. No. No. Kena, guys. Oh, entek iwak lho, guys. Nah, entek iwak semono-mono ya. Piye? Ngene iki lho iwake. Nah, ngene iki. Semene-mene iki lho. Ngene iki lho iwake. Lho. Nang kali ya ngene iki iwake lho. Lumayan to? Lumayan iki. Ngene iki, entek iwak. Kok untuk nang kok. Luwung semene-mene ya. Saudara-saudara, lo cek urip iki. Real iki entuk iwak. Ora kok wong-wong seneng nang TV-TV deh. Mancing berjam-jam sewengi paling entuk siji di Bono TV. Aku ora entuk. Iki mau 8 jam. Lagi entuk siji. Masamu penak mancing nang kali. Ora penak. Mancing nang laut ya penak. Kok gede-gede. Masamu. Semene kilo semene. Masamu, cemplungno kene. Ono cacing. Lho, cacing. Kuwi mau jenengane iwak wering, wedeng. Ya kuwi iwak wedeng jenengane kuwi. Calona. Wah, ruang penyimpananku entek piye? Karepe cek mereka. Kuwi mancing jenengane. Mancing perkara. Nah, pelaut pun tak ngarani iki.
Pak, apa jenengan, Dos? Hah? Iwak apa jenengane? Iwak nang. Iwak tenan. Iki lho lali tak di ngenak-anemu ya. Iki lho dolanane. Jaman biyen wiling ora dolanan ngene iki, nek ra eling bangeten wae. Iki butuhna wong loro dolanan ngene iki kudune. Enang musuhe. Sing kalah kudu disatak ya. Main ora? Main. Ditaleni iki. Tentara jenengane ngene iki. Wah iya bro. Wong liwat aki kene mung pinggir rata no. Purwodadi gak ono kali sing eneng iwake gak ono. Dadi obat kaline marai. Dadine entuke cilik-cilik ngono kuwi. Sapek kuwi entuk iwak ngono kuwi. Timbang ganti iwak, ya toh. Dan mbok cekel-cekel wae mati lho mah. Ya. Tak surati no banyunan. Seperti sapi. Di ngemboh wae. Iya. Iki kan ora, mergo kebutan sungut jane. Antena. Untuk sinyal makanan. Tidak cukup ruang. Antena. Pakai sepi bos. Coba ado galau iki. Yo, mana yo? Dolanan ngene iki lho, dolanan cilikmu iling kudune wae. Ngene iki ya ngene iki ta. Ngene iki menang jenengane. Masalahmu iki ta. Iki menang ngene iki. Nah, telepon nang ngene iki mene. Ono sing nglumpuk akeh didol payu. Didol koyo Dodol. kayak game-game Mobile Legends gitu, akune kok didol engko ya didol akune payu. Ngene iki payu, akune didol menang nah iki lho. Akune kok didol payu. Iki carane ben gak bosen. Iki